Pramila sanggar seni Astabrata badhe atur pangrimur ing ngarsa panjenengan ingkang sampun sami lenggah kadirna ing penggalih. Mbak Sinta Widya Palumi, sumangga. Mbak Sinta. Segendalu Pak Bisa, aku tak nyendak ya. Iya, harus tidak sini hari yang berbahagia pada malam hari ini. Betul sekali. Ya, kita bisa berjumpa dengan sedulur-dulur seniman niki pun saking Tlatah Kutha Nganjuk. Nggih. Ini namung minangkani kadang saking Tlatah Bogor Jawa Barat. Iya. Niki acaranya nopo ta, Pak? Acaranya pun ya acaranya pun luari ujar. Oh, ngaten. Luar ujar. Nadare Bapak Paulus Gatot Raharjo dening Ibu Yeni Rianingrum ingkang sampun kagungan putra Wijil Kakung. Oh, ngaten. Nggih. 16 tahun yang lalu itu sudah digadang-gadang untuk ngenteni runggare Astabrata. 16 tahun ini kira-kira wis lair ya, Pak? Wes dong. Iya no. Ya, sahabat diujar ora? Apa, Pak? Diujar ora tak ajar apa? Nanggar jaranan. Oh iya. Biasane bopone aku mati. Yo, bopo. Nggih, Mbak Sinta. Nggih. Monggo atur panglipur dhumateng para kadang-kadang ingkang sampun rawuh wonten ing sanggar seni Astabrata lan mliginipun dhumateng para kadang-kadang ingkang sampun mirsani live channel YouTube Astabrata Media. Se-Nusantara, saya nggak bisa menyebutkan namanya satu persatu, mohon maaf. Dan juga mungkin di Jepang, di Amerika, dimanapun ada berada melihat channel YouTube Astabrata Media. Monggo atur panglipur menapa? Wawayangan nggih, Pak. Wawayangan, iya. Monggo. Para rawuh, para legah, wawayangan Sinta Widya Palumi Astabrata.